Ora iso ge, ora iso ge nabrak ge. Nabrak ge, nabrak ge. Nabrak ge. Allahu Akbar Kang, abrok Kang. Abrok Kang, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar ya Rabbi, Allahu Akbar. Allahu Akbar Kang. Mas Pras. Mas Pras. Mas Pras. Mati toh paling toh. Ya aku rekam ket jeruk kabin iki lho. Iki kesenian jeruk kabin iki wis banter dhewe.